Dara. Ngatasing satriya tama kok ora kena kanggo patuladan. Apa ya rampunging perkara kuwi mau kudu didoli atosing balung uleting kulit? Apa kudu jotosan ngono kuwi apa piye? Jenenge ora ngrampungi perkara ning malah gawe perkara sing anyar. Senggana wanoman wonten tinimbal dawu. Titi kaluguhan iki aturna marang ngarsaning Sang Prabu Rama Wijaya. Anoman gelem menyang Pancawati. Ning ana syarat kelawan seranane. Yen Prabu Rama Wijaya wis kasembadan ngregem Sekar Jati Wasesa. Dara Gatut wonten timbalan dawu. Aku iki mau yen to paring dawuh ora bakal mindon gawene. Kabeh tak gawe padha. Najan atiku tumuju marang Pandhawa. Titi kalungguhan iki manggoleki wujud ing Sekar Jati Wasesa Den. Dateng pundi papan gunungipun? Mangaturke mring punden kula Pandhawa. Sekar Jati Wasesa yen megar ngebaki jagat, yen mingkup sak mrica dinumpa Den. Jange. Ojiku muka langgena. Oji